Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardh wa huwal azizul hakim. Shadaqallahul adzim. Lho lah, Kang Muhtar. Lah wis suwe sampean ta mriku. Monggo benarak. Nggih. Wah, ngapurane, Kang. Ora ngerti nek sampean ternyata wis ngadeg ning kono. Ora apa-apa, Kang. Lagian aku melu adem krungu sampean ndres Quran. Suarane merdu. Sampeyan iki marake aku pekewuh ae lho. Lah piye ana apa kok tumben isu-isu wis tekan kene? Apa ana hal sing penting? Ora ana, Kang. Ya mung kebetulan pas lewat krungu sampean ngaji, dadi pengen mampir. Oh. Bu. Kekno teh. Ki lho ana Kang Muhtar. Alah, ora usah, Kang. Dadi ngrepoti sampean mengko. Ya ora apa-apa no, wong trimo teh wae kok. Monggo Kang Mukhtar. Malah ngrepoti sampean, Kang. Ora lah, Kang. Oh iya, Mas Safa sidane mondok ning endi, Kang? Sidone tak pondoke cedhak-cedhakan kene wae kok, Mbak. Lah wis piye? Kuwate ya mondokno menguliahke ya udah kuat. Ibarat kata SMA saja terpaksa cukup. Ya ora apa-apa, malah apik. Sapa ngerti engko iso nganti apal Quran. Kan besok sampai iso entuk ganjaran jariyah, ganjaran sing terus menerus ila yaumul kiamah. Amin, Kang. Kul. Anakmu ki sedone mbok pondokno apa mbok sekolahno to? Ya sekolah, ya mondok. Anak ditimbang-timbang. Iki kira-kira ki penting sing ndi? Ya penting kabeh no. Sing ora penting kuwi uripmu. Ngene lho. Wong sing ora sekolah kuwi ibarate wong pincang. Tapi wong sing ora ngaji lan ora mondok iku ibarate wong Wuta. Tegese wong duwe tangan ya duwe sikil lengkap ning ora ngerti arah. Semono uga wong sing golek ilmu mung masalah babagan ilmu umum tok kuwi diibaratno wong pincang. Iso mlaku ning ora sempurna. Berarti sekolah karo mondok padha pentingnya ya, Kang. Ya iya no, alhamdulillah gubernur dhewe iki Pak Lutfi. Belione iki mikirke program sing nggo bocah-bocah pesantren. Kin piye carane iso kuliah melalui program kuliah gratis S1, S2, bahkan iki kuliah nang luar negeri. Iya, Kang. Aku yo tau krungu kuwi. Nek ora salah ki jenenge santri obah. Iku salah siji program unggulane Pemprov Jateng. Ben cah-cah pondok kuwi duwe kesempatan meningkatkan sumber daya santri. Sik. Lah kowe kok malah pinter men, Kul. Oke, bar kesambet cimpelen wae. Sik. Santri obah. Lah kok apik men to jenenge? Loh, ya ora mung apik jenenge tok, tapi juga apik tujuane. Wah, Jian, hebat Pak Lutfi ya. Sayang banget karo rakyatnya. Bukti nih, cah pondok itu tak mikirno sampai kayak ngono. Nek ora hebat ki yo ora dadi gubernur Jawa Tengah. Wis, kan kabeh. Lah penondi? Arek ning kebon. Nilai pelem. Soale saiki usum maling. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.